Percaya monggo, mboten percaya monggo. Mulane sakniki pun menghadap globalisasi dunia. Pandangane aja mok diluk wae, aja mok gampang dibodoni wong. Nek orang nganggo cara Arab sesat. Nah, tapi wong Arab kok gak barbar nek perang. Aja neh kok mikirno penduduke, mikirno rakyate, uripe. Piye nek manembah? Ngapunten saderenge kula badhe nderek tanglet anggen kita sinau nderek ajaran Jawi niki. Nggih. Tapi kita nggih tasik kenceng nglampahi ajaran Muslim. Nggih. Niku leres napa mboten? Amargi kan tasik kata tiyang ingkang nganggep ajaran napa mawon ingkang mboten nglampahi salat niku dianggep sesat kan ngoten. Sampun. Pun niku. Matur nuwun. Takenan saking Gresik. Ajaran apa wae nek gak nganggo ajaran Muslim dianggep sesat. Tembung sesat niku terus pundi nggih? Salah arah to berarti. Napa Gusti Allah nih gak cara Arab gak ngerti. Kula lak sampun matur to. Sak donya niku padha. Kita sebagai bangsa Indonesia sekarang mendapat gelar baru, bangsa terbodoh sedunia. Percaya monggo, mboten percaya monggo. Mulane sakniki pun menghadap globalisasi dunia. Pandangane aja mok diluk wae, aja mok gampang dibodoni wong. Nek orang nganggo cara Arab sesat. Nah, tapi wong Arab kok gak barbar nek perang. Aja neh kok mikirno penduduke, mikirno rakyate, uripe. Piye nek manembah? Mulane akeh sing teko ning Indonesia. Indonesia ki apa-apa duwe apa-apa. Aja gampang dibodoni mentah-mentahan. Loh, awak dhewe niki gelare bangsa yang terbodoh sedunia. Mereka apa bodoh? Gampang dibodoni sakniki. Kek biyen dijajah Londo, kekayaan Indonesia jadi diusung Londo. Diusung Jepang, diusung Inggris. Sakniki sapa? Sing mengambil keuntungan Indonesia. Wong Arab. Wong Arab gak usah ngusung. Wong Indonesia tiap tahun berapa triliun setor nang Arab. Mau apa? Mau oleh label kaji. Apa nek ndek gelar kaji ora dituso? Apa swarga iku wek wong Arab? Dudu. Tak jelasno pisan sakniki. Wani ngomong. Kita harus menghadap tentang dunia. Bukan. Sopo ngomong nek wong ora nganggo cara Muslim sesat. Sesat no endi? Ayo. Mosok wong Jawa nganggo cara Jawa jalan sesat. Coba saiki ngene. Wong sing wis kena virus Arab. Ngelak wong Jawa lak gedhingi Jawane dhewe. Elek-elek Jawane dhewe. Nggih napa mboten? Nek perlu dimusuhi. Loh, ayo bangkit. Ayo bangkit. Kok nek wong Jawa ora nganggo cara sejarah sesat tak lakonane. Aku tak sing manggon ngarep. Kula niku pun blenger dikapir-kapirno wong. Lho nggih. Disesat-sesatno, dikapirno, dimusyrikno. Kafir iki maksudnya apa? Artinya apa? Kafir ku wong bodoh. Mulane ayo merangi wong kafir, ayo merangi kebodohan. Apa sampai kapan awak dhewe dadi wong bodoh, wong kafir? Kafir itu artinya bodoh. Mulane ayo merangi wong kafir. Merangi kafir, merangi kebodohan artinya. Lho awak dhewe lho wong Indonesia dibodoni wong Arab mentah-mentah wae kena. Dicekok ya apa karo wong Arab piye? Sudah 500 tahun kita sudah lepas ini.
Sudah waktunya. Apa nek wong Jawa ora nganggo muslim salah. Terus liyane wong muslim terus piye nasibe? Nah, kula dek ini niku nembe omong-omongan. Antarane muslim kalih Nasrani. Ngeten-ngeten, oh nggih. Kula jelasaken pisan. Nggih sak gaduk-gaduk kula. Merga napa? Kula gadah. Mulane nek pengen ngerti loro aja muk sinau siji. Nek sinau siji ya muk ngerti siji. Kita sudah waktunya menginjak peradaban dunia. Sekarang bangsa kita Indonesia ini mempunyai gelar baru, bangsa yang bodoh sedunia. Dibodohi mentah-mentahan lho Pak, kena. Saiki bangsa Indonesia aja akeh wong melarat. Coba saat ini, setahun pisan Mas. Setahun sekali, berapa triliun harta kita Indonesia yang disetorno, asa umpeti berapa triliun, belum yang tiap bulan. Nggak yo mikir ya, bangsaku dhewe cak akeh sing melarat, cek kekurangan apa-apa. Mosok nek wis duwe gelar haji wis gak berdosa, wis parek ambek Gusti Allah. Masih untuk gelar kaji nek cek seneng bujuki wong, nek cek gelem ngerampok, apa meneh korupsi itu pager makan tanaman. Nggih, duwe rakyat itu plep. Kita harus mau dan harus berani berdiri di kaki sendiri. Tadi nek ana wong cerita wong Jawa ora nganggo cara muslim sesat, saya jawab tegas salah. Tapi kula mboten nglarang. Indonesia tidak melarang agama, semua agama. Nah Indonesia itu melarang agama gak ono liyan. Agama teng Indonesia 6 loh. Kaum Dharma, kaum Nasrani, kaum Muslim. Kaum Dharma ya Hindu, Buddha, Konghucu, itu kaum Dharma. Kaum Nasrani ya Katolik, Kristen. Nah, kaum Muslim hanya satu, Islam. Satu agamanya, 73 alirannya. Semua ngaku benar. Oh, ning Jawa lagi ana Muhammadiyah mbek NU ya sereke ngene to, Mas. Mosok ngene kita wong bertuhan niku. Nek wong Jawa lak mboten nggih. Mau berdoa diem. Sudah tahu kalau Tuhan itu ada di mana-mana. Gusti dhewe pun paring dawuh, kowe nek goleki apa-apa, nek goleki aku, nek gak roh aku, celuken sing banter. Tapi tanggamu aja nek sing krungu. Nah terus piye carane? Goleki Gusti Allah nek karo nggone kon nyeluk sing banter, tapi tanggane aja sampai ana sing krungu. Ora kok tambah nganggo pengeras. Ya apa. Nek wong semedi lagak pepenak-penak jumbul krana pengeras. Walah. Mosok rek Gusti Allah iki nek gak nganggo pengeras gak pireng. Nggih, tapi awak dhewe niku mboten ngalakaken nggih, mboten elek-elek niku sedaya tiyang iki ambak dulure dhewe. Sing lagi lali, lagi kelimput. Ndonga supaya ndang do eling, nang do sadar. Amin. Nggih, nang do eling, nang do sadar. Masalah sapa? Nggih mboten salah wong sakniki, salah wong gek biyen. Nggih. Salah wong gek biyen. Kula tak nyuplik sejarah saiki. Kula niki putra Tuban.
wong Jawa asli, putra daerah, putra Tuban. Mulane kenging napa kula kok wani ngeten niki ngomong blak-blakan. Nggih mergo nggih alah-alah kula niku nambal kekurangane mbah kula. Sopi to. Upama mbah kula mboten melok-melok nyebarno agama budaya Arab niku mboten sampai ngeten to. Mbah Sunan Kali kan mbah kula niku putra Tuban. Mulane sakniki kula wiwiti saking Tuban malih. Nah, mergo napa nggih tasik kena bujuk rayu kala wau. Gangguan donya 3, harta, tahta, asmara. Sakderenge Mbah Sunan Kalijaga dadi Sunan niku asmane Said, duwe gelar Raden. Napa Raden niku? Roh Hadi Peni. Nggih, Roh Hadi Peni. Raden Mas Said. Raden Mas Said niku putra bupati, wong ganteng, gagah, pinter, sekti. Nggih. Sekti. Sampai teng wilayah Tuban teng alas Gredegan nalika semonten enten begal rampok sing jenenge Loka Kalijaya. Loka Jaya niku wong kalih, Pak. Berandal niku mboten wong setunggal. Loka Jaya niku wong sekti tunggal sak peguron. Nah, ceritane Loka Jaya niku wong sekti wis duwe ilmu manunggal loro-lorone niku. Nek siji mati, siji diceluk dibengok urip malih. Siji mati, siji diceluk urip malih. Asal niku matine mati sing urung wayahe. Nah, akhire kiambake niat golek dalane pati. Mergo napa? Gurune wis gak ana, iso mbundeli ora iso nguculi. Jarak berandal, begal. Keceluk berandal Lokajaya. Tadi wong kalih. Lah, ketepaan nalika niku Mbah Raden Said liwat dibegal. Dibegal akhirnya gelut perang. Siji kalah sampai mati dibengok kancane urip meneh. Lah akhirnya Mbah Raden Said kualan Melayune ora kok mergo piye, ya mergo piye carane goleki. Ah, Mbah Raden Said golek nggon sepi wis pirang dina nggone manembah semedi napa meditasi oleh jawaban. Iki iso mati karo tapi nek didu kumba hodal malih mlaku kepethuk dicegat malih dadi gelut malih akhire wong loro dicandak cek didu sirahe tek mati kabeh bareng piye. Nah wong sekti niku wau bareng mati enten swara tanpa rupa. Said kowe iso nyampurnakno aku matur nuwun. Dipateni malah matur nuwun, Pak. Matur nuwun Said. Kowe iso nyampurnakno aku. Mergo sak benere dek niki kangelan golek dalane pati. Engko gurune wis gak ana, Pak. Ya, kanggo pisan gawe aku tak nunggal jiwa. Jenengmu tambah ana. Raden Said ya berandal Lokajaya, mok titip jeneng. No, dipateni kok tambah matur nuwun.